Nyap lengening kalanggana swara pantamun saratinon tinon ler kakonang turem ora tekan pasang padha waranten becik besok mendemo baris kang prayitna Iwa Saranta wonging Dwarawati tinumpas paniku awak Pandhawa Adipati Harya Sengkuni sing teka ning pertapanku kene. Iya, Kakang Durna. Mara gagi saiki nalaren, mara gagi saiki pikiran. Anggonmu nganakake pendadaran siswa Sukalima nalika semana. Cetha lamunta mung arep mirang-mirangake Kakang Adipati Destarata mirang-mirangake ponakku para Sata Kurawa. Satemah para Kurawa kabeh disurak karo wong sak jagat merga kalah karo para Pandhawa. Kakang Durna kowe kudu eling. Kowe iso dadi pendhita sing disembah-sembah siswamu. Kowe bisa mulya wibawa kaya mengkono kuwi merga peparing katresnan saka wong Ngastina. Ning parandene kowe ora ngerti karo kebencikane liyan. Mongko sono kae kirik kae lamunta diopeni diwenehi pangan gelem tunggu omah manut karo juragane. Lah kok ripalungguhane iki ana menungsa sing jenenge Begawan Durna dimulyake karo wong Ngastina parandene patrapmu malah merem dipet kaya ngene kalah karo bangsane Sato karepmu piye? Mula kang mangkono iki perintah tunggal saka keluarga Ngastina. Gandeng Pandhawa ki klilip mungguing netra. Mungsuh tumraping para Sata Kurawa sing bakal njegali para Kurawa anggene ngemudeni negara Ngastina. Mongko kekuatane Pandhawa ki mapan ana Bratasena. Kowe diwenehi wektu 7 dina yen ra iso mateni Bratasena lerena anggene dadi pendhita ning Ngastina. Manyar mrit gantil buntut iki sok andeng-andeng ana mata yen dicuplak dadi mala. Anakku wong gagah muridku sing ndak tresnani Bratasena padha becik sapratamu kulup. Durna guruku awit pangestu mululus Raharja sowanku ora liwat basaku katur. Ya tak tampa gawe lega-legawaning galih. Ndak sawang katon sumengka pengawak Bajra Sigra kang mawa gita anggenmu prapta ana wigati apa Sena? Bapa Durna kaya mlaku tan weruh dalan lamunta menungsa tanpa kawruh lan ngelmu.
tanpa beda aku ya merga cingkrange kawruh cupeting nalar satemah tanpa kiblat anggonku netepi darmane urip. Urip sing bener kuwi sejatine kepiye mara gage ulangna marang Bratasena sing isih bodho. Sena, sejatine ing donya iki ora ana wong bodho. Ning jagat iki ora ana wong goblok. Nanging sing ana menungsa sing lumuh lan ora gelem marsudi. Sipat narima ing pandum kala mangsa dudu siji-sijine dalan kanggo pangentasing kasangsaran. Yen wong bodho diibaratake kaya pepeteng bisane antuk pepadang ya kudu ngudi undhake ngelmu. Yen kasangsaran dianggep bebendu ora ana dalan sing kudu kajangkah kejaba gumregak lan tumandang. Weruhe saya saka takon bisane saka tiru-tiru apike saka kulina rampunge saka tumandang. Dene lakuning urip sing bener kuwi lamun ta menungsa bisa nggayuh kasampurnan. Ya sanadyan kuwi angel banget nanging yektine kudu dibudidaya. Yen manungsa bisa nggayuh sampurnaning urip yekti bakal dadi sangu anggene nyakup marang sampurnaning pati. Banjur cara apa sing kudu tak lakoni supaya aku bisa nggayuh marang kasampurnan mau? Bratasena, sing dadi pancadan kasampurnan ya ngelmu kang ana ing pamikir. Dene ngelmu mau sing mernahake ora ana liya kejaba mung guru. Ingkang sinebut guru iku ora kudu bleger menungsa, nanging jagat sak isine bisa dadi guru sing becik lamun ta murite mau awas paningale anggene nyinau marang gumelaring swasana ing mapan ana ing ngarep mburi ngisor dhuwurmu. Sing jenenge ngelmu kuwi yen dikedhuk saya jero, yen diunggahi saya dhuwur, dioyak saya adoh. Mula kanggo neter anteping tekadmu, golek ana siji kayugung susing angin ing mapan ana ing alas reksa muka. Angka loro ya kuwi banyu suci Perwitasari ing mapan ana ing Samudra Minangkalbu. Tancut gumregut manjing samudra toya dreng wiraganya legawa banyu sumaput wantes jegrek nganti kaya tugu aja sang Bratasena dupa wis prateng aneng wana reksa muka. Tambuh-tambuh sotaning galih baya ana ngendi dununging kayugung susuing angin. Dupe wis pantok pepuntaning tekad. Sang Bima sigra jumangkah manjing Wanadri ngrebakaken kekayon ngupadi jatining apa ingkang kaesti. Candrane sang pekik kaya angembat-ngembat watang.
Wah. Wah. Ngabang kawlagar manguhing mungsuh aminta lawan anggrolir singa nabda kadyayon kal nubro ing ladala ana menungsa murang tata mbubrahi tatananing alas reksa muka ngrubuhake kekayon ndungkeli karo watu sapa Satriya panenggak Pandhawa jenengku Bratasena krembyah-krembyah wujude buta ning tengah alas sapa sing mbau reksa wana reksa muka kene iki jenengku Rukmakala kowe goleki apa Gus mituhu dawuh pangandikane guru aku goleki wujude kayugung susuhe angin nglindur ngayawara aku sing wiwit kuncung nganti gelung mapan ning kene aja meneh kok weruh krungu wae lagi iki mula yen njaluk dawa umurmu kowe mulya kowe bali aja ganggu kamardikan ning kene wis dadi tekadku sapa wae sing dadi pepalang aku tega mentala model-model waduke wah glundungi memet kowe
Surya Chandra ilangi buta iki mau kok Bayu bapakku sing rawuh ora liwat basaku katur Astungkara sidam sekaring dawana langgeng Bratasena ya wis ndak tampa nggih ngertenono sejatine jeneng ulun ingkang mimba warna dadi wujute buta kuwi mau dene lekas ulun mau mung bakal ndadar marang anteping tekadmu Bratasena kayugung susuing angin mono sawijining gegebengan kang ora bisa kinawruhan sarana netra waloka siji-sijine kang bisa ngawruhi ya kuwi pangrasa miyang batinira dene wujute lamun tawus mapan ana ing tumindak kayu mono sarana kang dadi teteken susuh iku kaya dene papan ingkang minangka pancer angin tegese perangane urip dene sing kudu ndok tindakake ripalungguhan iki ora ana liya nyemplunga ana ing samudra Minangkabu golek ana ingkang sinebut banyu suci Puruhita Sari gelem ra gelem iki aku kudu toh nyawa nyemplung segara sadurunge aku njegur segara mbokku ning endi Bratasena ana apa nggir ndak sawang polatamu kaya wong bingung maragake matura cah bagus Kunti ibuku aku rumangsani bejo-bejane wong urip kuwi yen isih dipayungi karo pangestune mboke. Aku ripalungguhan iki nemoni kowe mung arep njaluk palilah lan nyuwun pangestu.
Aku bakal golek garan kasampurnan nyemplung segara dongakno aku aja nduk gondeli nganggo tangismu babu kundi. Saranane wong yen luhung betah lopo kurang guling Bratasena semono tekadmu anggonmu pengin dadi wong sing apik mesti wae ibumu ora bakal gandoli tak surung lakumu mereka sembadan kang dadi panggayuhmu kulup. Kowe aja samar, kowe aja kuwatir karo keslametane Werkudara. Muga-muga aku iso mulih wutuh mengko babu kundi. Sena perkara pati uripmu babar pisan aku ora kuwatir, aku ora sumelang. Wiwit kowe lair wujud bungkus Pandhawa diobong ning bale sigala-gala nganti kowe mlebu alas Wisamarta nyawamu tansah anguk-anguk lawange pati nyatane pangeran ngayomi uripmu mergo aku luwih samar lan kuwatir yen nganti kowe dadi wong pinter nanging keblinger marang tumindak sing ora bener. Budhal kulup antepana tekadmu anggonmu gegulang kepinteran lan kautaman merga sak becik-becike laku kuwi sinau sak larang-larange bondo kuwi ngelmu mareka den prayitna semurire eka balik Yai Semar kebeneran ketemu karo panjenenganmu. Napa ingkang saged kula aturaken Dendra Bratasena? Mara gage terangno ingkang sinebut Samudra Minangkabau iki kepiye? Nuwun sewu nggih. Minangkabau Minang niku pacangan, Kabu niku ati. Dados Samudra Minangkabau menika anut kalian nering batin sampeyan. Yen rasamu pengen ngalor kowe ya ngaloro, yen pengen ngidul ngidula.
Gunggung kempalipun dununge kawruh menika boten gumantung kalian papanipun. Nanging amung anut greget lan musik batin sampeyan. Sing kenceng tekadmu, Gur. Ampun nganti sampeyan mangkro tingal. Waton sampeyan tumemen anggene mersudi dasare sinurung. Donga pangestu dipayungi karo pangestune mbokmu. Mangke pangeran sing arep njujukake lakumu. Penggali Sang Bratasena dupi mulat gelaring samudra ingkang gegirisi. Ananging bawane satriya ingkang kukuh bakuh ing piyangkuh. Setya ing ubaya teman ginolong gelenging driya pepuntaning nyawiji. Sigra cancut taliwonda hanggreng minangka panggugahing kewanen. Gya manjing gebyur telenging samudra. Ciptaning driya nadyanto kudu mati nanging mati ngrungkepi kautaman.
Wistungkara sidam sekaring bawana langgeng muga rahayu sagung dumadi. Kulup Bratasena teteken tekun satemah katekan ingkang dadi gegayuhamu. Jeneng kita Ripalungguhan iki wis pinanggih klawan jati dirimu ya ulun iki ingkang abebisik Sang Hyang Dewa Ruci ya Sang Ruci Bathara. Wah, Bukulun sembah pangabekti kula katur. Bratasena ya wis ndak tampa ngerti ya nggir. Menungsa sing becik kuwi kudu gelem budidaya dimen antuk sampurna. Ya sanadyan tangeh lamun menungsa bisa sampurna merga kasampurnan kuwi amung kagungane Gusti ingkang Maha Nasa. Lan wis cetha dawuhe pangeran menungsa iku darbeke Gusti mula bakal bali manunggal karo Gusti. Tegesipun manunggal kalian Gusti menika kados pundi Bukulun? Menapa menika ingkang sinebat kasuwargan? Bratasena, apa sebabe menungsa yen wis mati kok pengin antuk swarga? Karana ing kasuwargan menika punjering rasa marem. Wontenipun namung nikmat mupangat bagya lan mulya. Nikmat sing kaya endi sing ndok karepake? Ing kasuwargan dening pangeran dicawisi dedhaharan ingkang mirasa, unjukan ingkang seger, sandang papan ingkang indah lan dipun ladosi dening para widodari ingkang sulistya ing warni. Sena, apa kaya ngono kuwi ingkang sinebut kasampurnan? Tegese swarga sing ndok kandhakake mau menungsa isih kagubel dening pepinginan lan rasa milik sinurung ubale nepsu. Mongko nepsu kuwi yen diuja ora ana bakal ana enteke. Lan rasa marem kuwi tuwe saka kasembadaning karep. Yen menungsa isih karidu dening pepinginan tegese durung bisa meper kanepson. Yen kaya ngono kuwi njur apa bedane urip ning donya karo swarga? Apa kaya ngono kuwi ingkang sinebut sampurna Bratasena? Bukulun kula ngrumaosi cubluk bali luwing manah. Ndak baleni ya nggir. Manungsa iku kagungane Gusti besok bakal bali mring Gusti tegese ingkang sinebut sampurna mono lamun ta menungsa wis bisa tetunggalan kanthi langgeng kelawan pangerane. Lajeng supados menungsa saged manunggal kalian Gusti caranipun kados pundi? Titah kudu tuwajuh ing panembah angesti lan tutwuri marang sipat-sipate pangeran. Weda suci kae dumadi saka pirang-pirang piwulang kautaman lan saben-saben bakal maos kitab lan nindakake pangibadah diwiwiti ukara nyebut asmane Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Ukara mau lamun ta digegem mung kari rong tembung ya kuwi welas lan asih. Mula kang mangkono supaya titah bisa nggayuh kasampurnan kudu wiwit nyipatake bebandane kanepson lan urip tansah ditanduri ngrembakane rasa welas asih marang apa wae lan sapa wae yaiku ingkang sinebut sampurna. Bukulun ngaturaken panuwun dene paduka sampun madhangi manah kula ingkang ketaman pepeteng. Samangke sampun padhang jinglang manah kula ayem tentrem raos kula. Syukur bagi sewu yen pancen wis wijang gamblang kawruh kasampurnan sing ndok tampa adate. Wong nampa ilmu anyar kuwi hambeke keminter rumangsa bener, wong liya banjur diremehke
mongko pinter sing apik kuwi kudu andhap asor lan ora gampang nyalahke karo sapa-sapa, ora gampang maido karo sapa-sapa. Mula ngelmu sing ndok gegem kuwi aja amung kanggo mikolehake diri pribadi lan keluargamu, nanging kudu ndok sebarake marang manungsa sing mbutuhake. Kaya wis rampung apa kang dadi sabda ulun, mentasa saka samudraning atimu wis sak trepe lan wancine ngelmu sing kok gembel kudu bisa piguna kanggo wong akeh. Pangestune Guru Durna, anakmu lanang wis kasembadan meguru marang sejatine ngelmu. Mugi-mugi